Konten quantity lagi bos, kita bersama Diki. langsung iki halo kapok gawe ngene terus kehidupan pokok ya kuat nae los Dang piye iki Dek mang gak apa-apa ya sing sakmene gak apa-apa coba kali ngomong ya iya bos aku bagian kameramen masih ngomong ayo iki langsung sik aku mau ngene ae wis tak rekam ayam loro ngono ya oh sing mulai start apa iki tak pateni tak terus apa nih iki wis tak rekam terus ae oke sing bener ya nak ngomong sik 1 2 3 aduh mendur kita itu lha iki ngene yo ben ketok lho karo ngene iki oh ya wis no ngene ya Ibu. Lanjut memang penyimpanan penuh bos maklum HP nganu sik ya 1 2 3 padake ke ya wis meyam loro es jeruk loro ya mas kok es jeruk hah kok es jeruk jeruk podo dik dari kapan mie ayam itu ngombene es jeruk oh maju ya oke sakmu tuh ya berarti ngene betul ada suaranya aduh oke ngene iki bingung bos kamera loro bos kene standar net TV ya bos ayo sik 1 2 3 padake wae mas padake lho ya wis mie ayam loro es jeruke loro ya mas baleni omonganmu mie ayam ambek es jeruk tadi sejak kapan mie ayam ngombene es jeruk kan aku lahir sampai detik iki mie ayam iku ngombene es teh mat jene mbok padha ora iso aliran opo nek wis mbok nut mie ayam iku cocoke kanggo es teh titik ora iso diganti liyane opo nek jeruk oke aku ngerti saya oke awak dhewe ora seprinsip timbang awak dhewe ora seprinsip aku lungguh beda meja karo kowe mangan mie ayam dhewe nganggo jeruk dhewe aku es teh mas bayar yo dik kamera wes api saya tahu sebentar lho wong nek wis mentek diwawur teh ya anjing kok bisa sandur kabeh sih aku grafit to sih oh iya kan tuh sandur aja ngomong ngene to sik direkam iki astagfirullah bagus sandur cinta aku cinta sandur cuma situ gak seragaman ngono lho mas ben variate iya kok benci gak dadi piye iki oh ngene tetep ngene piye kurang apa oke aku ngerti saya oke awak dhewe ora seprinsip terlalu miring terus ya oh po geser ini ya aku geser ini berarti mamat ning mburi aku ning mburi mamat ben ini ketok oke sak mut luwe aku selalu mut to bos ini konten kreator profesional kene iki lho ngeri cuk iki panjang pohon kelapa oke ya kayak dadian berarti engko pas kowe ngadeg aku ngene kayak dadian ya lah coba mau sing terus apa lho piye oh sing datang ngene apa karyawan ayam terus aku piye wis sekarang sampe wis pokoke kowe merenane nek tapi aja pas ning nguriku ngene ngene kan yo gede kan nek kowe anu bakul iki layan terserah oke penting ngomong ora apa-apa ngomong enggak apa-apa enggak apa-apa oke saya
Aku katanya guyut tuh ngomong. Guyut apa? Ya. Siji loro telu. Padane wae, Mas. Padake. Ah, ya wis, Mas. Dadi mie ayam loro, es jeruke loro ya. Nggih. Baleni omongannya. Es jeruk mbek mie ayam to. Sejak kapan mie ayam ngombene es jeruk? Kawet aku lahir sampai detik iki, mie ayam iku ngombene es teh titik. Tapi kan jeruknya ora iso. Gue sesat nanti gue. Sesat. Oh iya. Awak dhewe wis beda prinsip. Monggo mangan mie ayam nganggo es jeruk monggo wis. Tapi aja ngarep iso lungguh bareng aku neh. Oke. Suwun. Aku tak golek mejolian. Aku es teh, Mas. Tapi sing bayare aku KPI, Mas. Nah, aku pengen ngomong es campur. Tak kira wis tetep ngetek es jeruk. Oke ya. Wis ngono wae. Oke, wes. Tenan gak? Wes. Sikat wi. Sikat kok, tapi ora diupload. Panjang-panjang pohon kelapa. Wes. Dia bang terang menit sing awal. Mas, tanggal 5 Oktober kerja. Tanggal 5 ki nang apa to? Mbah, Wah, ke sing nakokno. jadi es beli wae enak es beli wae, Cuk. Beli wae, Bos. Es beli wae. Eski itu tadi adalah keseruan dari mengonten bersama Diki Munyo. Ya Allah ya Allah. Udah disetel kodong kamera terus ini betah kayak ya. Cuk kayak Raffi Ahmad, Cuk. Rafathar cuk. Lah iya, ngel Rafathar iki. Ning ndi full kamera iki. Delok to kok ngene iki ra peduli privasi. Stop. Ya aku tuh. Apa sih? Wis ki. Benar Allah. Makasih. Kurang 3 menit, Bos. Ndek Mang Bos. Jadi iki jangan jamur terus ana iki. Iki ndek Mang apa? Iki iki pemasok wifi. Follower kalian 50.000, Cuk. Kenapa aku 2.000 followerku? Aku yang nge-support kalian. Dan gue upload YouTube 2 kali. Mampus copyright kowe yo. Ayo stop. Musik copyright. Wong-wong gak support e. Jadi kan copyright kan. 3 menit tok lho, 3 menit tak. Ya, 3 menit mbah mek apa. 3 menit. Bahasa basi. Lebar kon diting Mang Dik. Komah. Wis ngono ta. 3 menit ayo golek bahasan 3 menit. 3 menit. Golek bahasan 3 menit. Menurutmu Tur, YouTube saiki sing enak didelok kontennya sapa Tur? Guntur. Anjing. Pede sekali. Ya. 2 menit, Bah. Aku ya bingung ya. 2 menit anaknya dienggo apa? Mau aku nggo isan nggih. Engko skip gak apa-apa sing iki. Tapi nek ora usah di-skip. Kok mang mau ngonten-ngonten asoy mbek wong-wong. Enak. Ngonten. Bersenang-senang. Kumpulnya ya wis 3 kuwi. Aku, Mamat, Diki. Happy. Bersenang-senang. Ngonten dar, menghibur. Ngono iki. Mbak iki. Soy. Ngedit. Mapa wae, mapa, Mat? Mapa? Apa ngasar? Asar, salat, selalu salat. Nah, ngedit. Edite nggo capcut. Industri. Tukune nang sapa? Tukune ning iki. Paketan apa tukune ning iki kabeh. Paketan, capcut. Ayo kabeh. Sultan dhek Bos. Anake Cina. Ngori. Bapakmu toko bangunan Mat ya? Matane. Ora ya? Ya. Mantap. Kurang piro ki? Delong kas. 60.
Sekarang 13 detik. Tua ga 4 5 6 7. Enggak. Mari lur ya. Yang wis menonton. Kalian luar biasa. Pokoknya kok bakal akeh konten-konten ini iki. Ngomong terus apa nih ya? Yus, geradakan ngono-ngono loh. Pokok ya, makasih ya. Suwun. Nantikan terus konten-kontenku.